Wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sekar gumelar. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid alaya. Ora lenggah kakung mewah putri kang tansah sinongsong karahayat. Monggo ingkang kaping sepisan kita tansah muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Irona ing kalodhangan dalu punika kita taksih kaparingan bagas waras kalis ing sambikala saengga kita saged kempal manunggal nyawiji dadi siji wonten laladan mriki kanthi rahayu ing sambikala. Sesepuh pinisepuh ingkang kasepuhaken ingkang tansah hanggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman inarya tepa palupuning putra wayah ingkang tansah mono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang tansah kinabekten. Bapak Ustadz, Bapak Kyai, Ibu Nyai ingkang rinten kelawan dalu cumaket sumanding inap wahyunipun ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri kang tansah kula bekteni. Datan kalumpen pangemban-pangembating satria nagari kang dados pandem-pandeme kula dasih. Bapak Lurah saprangkatipun, Bapak RT, Bapak RW ingkang kalodhangan dalu punika maringi palilah kosak yang campur sari kesnas para sekar gemelar membela yang bayar. Nyadong dawuh tinimbalan ingkang hamengkugati nuninjih Bapak Suhardi dalasan Ibunda Windy Aningsih ingkang kalodhangan dalu punika ngayahi jejiban dados tang sepuh kula karamaken putri kinasih paring asma Ulvia Febriana Hadiningsih ingkang sampun kajatu krama dening Roko Mas Evidia Tahta Dri Indra Mukti putra atmaja saking pepunden kawula Bapak Ika Wahyu Indrakan dalasan Ibunda Ibu Jasminah. Risang temanten saribit ingkang sampun kadhopaken mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tetep sak omah ora bakal pisah nganti yaumil kiamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Matur sembah nuwun bunging panuwun kang tanpa pepindhan. Wujud dumateng sesepuh pinisepuh tamu undangan sedanipun pinarak kanthi merdekane begalih. Kula aturi jumeneng badhe kula tepaken setunggal rupa setunggal widodari kang hanyeng kuyung campur sari kesajepur sekar gemelar dalu punika wonten catur widodari sekawan widodari ingkang badhe gumbyak swasana. Badhe kula tepaken setunggal rupa setunggal ingkang kula sebat asmanipun kula aturi jumeneng jengker saking Palenggan tumuju Sasana Rinenggo. Pokok kaping sewisan widodari ingkang mijil saking laladan Trenggalek Jawa Timur wonten Diajeng Lina Katulistiwa jumeneng wong ayu. Sehat wong ayu. Ya. Kasusul widodari ingkang mijil saking laladan kutha Atlas Semarang wonten Diajeng Fani oh Lala jumeneng wong ayu. Kasusul widodari angka kaping 3 Syafireku Malasihi ingkang mijil saking laladan Jawa Timur Tuban. Sumangga jumeneng wong ayu. Angka kaping 3 ingkang taksih wonten perjalanan Diajeng Trika Abimanyu ingkang mijil saking laladan Blora Mustika.
Lan dari tetepangan kaulo pribadi MC sing paling buari dhewe sak Indonesia. Dua Sera lalalala. Kanthi sesanti salam sayang takkan hilang, salam rindu takkan layu. Tuturi handayani terus karyo tatane bumi kanthi muri-muri kabudayan Jawi. Atur pambagioning Sekar Gumelar. Wonten diajeng Trika Abimanyu, wonten diajeng Lina Katulistiwa, wonten diajeng Fani Olala, wonten diajeng Safira Kumalasili. Sesarengan kalian audio luar biasa, karya mandiri, matur sembah nuwun, gumilang matur sembah nuwun. Gumyak Suwasono, sesarengan kalau campur sarine apa nduk? Jargone apa nduk? Campur sarine apa nduk? Konjo dumateng sesepuh pinusepuh ingkang bilenggan pinarak kanthi merdu merdekane penggalih sinambing laras tembangan saking campur sarinya Indonesia. Campur sarine wong duwe gawe. Apa nduk? Merke nduk? Jargone apa nduk? Saya nggak bayar nggak dibelo yo. Campur sarine apa nduk? Sekar Gumelar. Masukan Mas Kivio.
Matur gunging panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk dumateng